Duh, awak gua gerak ke sini ya Allah. Ah, nanti arek yo sedino gak ketok iki. Golekane sih wis tinggal tolong golekno obat ae arek. Nanti sih arek iki kepiman kampunge. Oh, baik gua ono mama tambah sopo iku. Paranane tak jauhi tolong obat ae. Aduh. Ah. Mat, on obat kering nganggo kesel. Waduh, kon iso gerak sembarangan. Yo, lemak awakku. Pak gerak kesini mat kon gak ada obat amat. Obat apa ngono koyo wong ate mlebu gede barang njaluk obat-obat barang ngono. Oh, aku ndek obat ya, Mas. Obat apa? Ya. Oh, ya. Temenan Cil ya. Oke, ya. Pokoknya Obat apa sih malah bisik-bisik kono. Aku wis ndasku sing kewelu, bisik-bisik kena kon lek ngeke obat. Kanan, Mas. Obat apa? ya, hormon corona, set pendapatan, Heeh. ngiri, Heeh. mentok, anan. Lah, dek kono kan ono rel. Heeh. Lah, kon mengkerupa dek kono ya, ya. Kakimu ah ngote bokong nganmu ngaku rene koyo obat to tambah mbok sarano nang Iya, kan ono goblokmu. tuli iku turu mo dek kono. Ya mati goblok aku.